Kemudian tahun berapa saya lupa, tapi ada satu rombongan bus berhenti nanya ke tempat sini yang namanya Siti Aisyah itu. Tapi dari rombongan enggak menemukan rumahnya. Rombongan yang mau acara nikah itu ya, lamaran ya. Kita berjalan ya teman-teman menuju pemakaman. Kita bersama warga asli kampung ini ya, untuk keamanannya Pak Dekopir sama ini teman saya Mas Sopi dari tim SMC Explore menuju pemakaman. Lah ini 5 meter lagi kita nyampe tempatnya. Mohon bantuannya untuk membagikan teman-teman. Nih kita nyampe di pemakaman umum kampung yang dimana di sini mitosnya, bukan mitosnya ya, viralnya sempat viral di media sosial, Mbak Aisyah yang sempat viral di media sosial bahwasanya sering mengorder fiktif kepada kepada ojek online. Oh. Di sini sudah ada bau-bau dupa malam Jumat Kliwon. Bantuannya Mas untuk membagikan, monggo. Sudah nyampe, kita cari jalan masuk dan nanti kita akan ketemu juru kuncinya juga ya, abdi dalam keraton yang tahu seluk-beluknya tentang ini Mbak Aisyah ini. Ada sedikit pertanyaan ini Mas Obi tentang kisah Mbak Aisyah ini yang sempat viral itu gimana? Itu memang kenyataan. Nyata ya teman-teman. Ceritanya Mas? Itu ini Mas Gopir ini, teman saya ini. Asli dulu di sini ya. Pernah nolongin taksi yang masuk ke dalam kuburan. Tersesat ya Mas? Oh, ini teman saya ini, teman kita hari ini pernah nolongin ya pengemudi taksi online ya Mas, taksi online yang tersesat di makam ini ya, yang diorder sama itu. Dan masih banyak cerita ya Mas tentang ojek online dan lainnya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masuk ke areal pemakaman ya. Sambil cerita Mas, gimana kisahnya? Saya aja. Oke. Dulu itu yang pernah dialami orang-orang banyak. Katanya ini. Katanya. Sambil berhenti Mas, cerita. Ada kedengeran nggak ya? Ada apa? Taksi pernah kesasar ke sini. Di mana Mas? Nolonginnya di mana? Taksinya. Lokasi taksi di makam. Di depan makam, samping makam atau dalam makam? Oh, malah dalam makam teman-teman. Taksinya bisa nyampe sini. Padahal kayak gini ya. Ada pagernya, saya liatin ya teman-teman. Ini taksi pernah tersesat masuk ke areal makam. Padahal ada apa? Pagar ya ini. Dari area ini masuk. Yang nolongin ini. Itu yang nolongin, yang pakai senter di kepala itu ya. Nah, ceritanya gimana Mas? Nggak tahu ini ceritanya. Oh, ini sama warga asli yang nolongin. Ceritanya gimana Mas Gopir? Katanya kan ada orang yang naik taksi online suruh nganter ke Seyegan, nggak taunya malah ke sini. Oh, tahu-tahu udah masuk gitu. Oh, ini ceritanya ada yang on order taksi menuju ke salah satu tempat di sekitar sini, tapi masuknya ke areal makam. Sadar-sadar sudah di dalam makam. Dan ditolongin oleh ini Pak Dekopir dan warga, begitu ceritanya Pak De. Pak De Nuriri mohon dibagikan ya. Dan teman yang nonton ini mulai ada yang nonton ini rame. Saya Dan- sudah merasakan Ini Mas Sopi sudah merasakan. hawa yang berbeda ya. Bulu kuduk sudah mulai merinding Sama, Mas, saya juga. Di area sini. Ini bau dupa juga ya, Mas. Di sekitar sini ada bau Pas malam dupa. Jumat ya? Malam Jumat Kliwon ini, Mas. Bagikan, Mas, bantuannya, Mas. Mohon bagikan. Kita tujuannya di sini menghibur ya. Dan pernah ini di sini beliau Hantu Aisyah tersebut pernah order fiktif ya, istilahnya apa ya, order fiktif yang anu pesanannya juga di sini nggak ketemu alamatnya, alamatnya juga areal pemakaman ini yo ya, Mas Tapi Sofi yo. Warga sekitar kan udah tahu kalau itu pesenannya ini udah pada hafal gitu loh. Terus ada kisah lagi ya, Mas, tentang pernikahan ini. Pernikahan. Coba ceritakan, Mas. Waktu itu kan tahun berapa saya lupa, tapi ada satu rombongan bus berhenti nanya ke tempat sini yang namanya Siti Aisyah itu. Tapi Itu dari rombongan Tapi mana? dari rombongan nggak menemukan rumahnya. Rombongan yang mau acara nikah itu ya, lamaran ya. Ini teman-teman, pernah ada suatu kisah di mana ada rombongan satu bus atau berapa bus itu? Satu bis. Satu bus untuk datang acara lamaran ke tempat Mbak Saudara Aisyah tersebut. Tapi apa nyatanya tidak ditemukan tempatnya, atau ditemukan nggak, Mas? Enggak. Nggak ditemukan tempatnya. Tapi itu sudah sempat istilahnya pacaran ya. Udah. Udah loh, udah sempat pacaran sama Mbak Aisyah tersebut. Terus yang kemarin ini, Mas. Ini terbaru, Mas Sofi, monggo. Apa temen kuliahnya mbaknya ini. Temen kuliahnya mbaknya. Nah, jadi mbaknya ini itu kuliah tapi nggak, udah lama nggak berangkat gitu loh, Mas. Ada yang nyari sampai sini. Oh, ini kisah Cari lagi. tahu rumahnya itu mana, kok nggak berangkat-berangkat. Jadi temen kuliahnya. Jadi sempet kuliah juga. Oh. Ini teman-teman ada kisah lagi. Ini Mbak Aisyah ini ternyata juga selain bisa main HP ya, istilahnya bisa order fiktif di ojek online, juga kuliah ini ceritanya ini. Ono pertanyaan. Ini belum, kalau ada pertanyaan monggo ditulis, yang bisa dijawab langsung sama saudara kita. Sekarang kita Sama mau menuju ke rumah siapa? Juru kunci ya. Juru kunci. Abdi Dalem itu Sardinan. Tanya-tanya sejarahnya. Ah. Kok bisa ada itu gimana? Ya. Yuk, kita Yuk kita berjalan. Lewat mana, Mas? Kita ke tempat juru Sini, Mas. kuncinya dulu ya, teman-teman. Mau menggali informasi. Disentering, Mas. Senternya dipakai ya, Mas. Jauh nggak, Mas, sama makam ini? Oh, nggak jauh, Mas. Pak D, kita mau berjalan dari makam itu tersebut untuk menuju ke juru kuncinya. Ada pertanyaan monggo ditulis, ini bisa dijawab langsung. Ini, Pak. Pak D Sulis, selamat datang ini. Ini dari lokasi makam Pak D menuju ke tempat juru kuncinya Pak D, mau menggali informasi lebih bersama Mas Sopi dan bersama salah satu warga asli kampung sini. Kita menuju ke juru kuncinya dulu ya untuk menggali informasi. Nanti kita kembali ke makam lagi. Tadi udah ada sedikit cerita tentang orderan fiktif, tentang rombongan pernikahan dan lain sebagainya tadi ya. Ini live streaming, Pak. Monggo, Mas Sopi. Ini teman-teman, kita bersama juru kuncinya ya. Niki saking kula, saking SMC Explore. Ini saking YouTube nih lho, Mas. YouTube kalih Facebook Live niku ajeng tanglet-tanglet sejarahnya Mbak Siti Aisyah niku. Sejarah awal mulane. Ya, sejarah awal mulanya jane asline Siti Aisyah niku asline dudu Siti Aisyah. Dadi Siti Aisyah niku nami samaran. Mula bukane niku asline niku jenenge Kadal Putih. Oh, maksudnya hantune jine niku Kadal. Niku Kadal Putih niku riyen asline manggone kan jaman wonten ten Ringin Putih. Ringin Putih sak kidul pintu makam. Niku riyen tak enten wite ringin putih. Ah, keterjang lar-laran dalan. Lah, nika wite ringin di pindah ketok, nggih. Potong. Nah, niku terus pindah ngaler jaman semonten ten Gendhet Kelor. Oh, sak ler dalan tenggene Mas Putih niki, nggih. Boten. Arah ngetan niku. Ah, niku saderenge ya terakhir niku ten nggen Petung niku. Ngoten niku. Terus kok saged dados Siti Aisyah niku pripun? Lah, nek Siti Aisyah niku mungkin nama samaran piyambak. Niku asline ngeten. Sejarah sing gek heboh sakniki wong niku mboten nakal. Tur mboten nyilakani wong. Nggih, mboten jahil. Dadi janji-janji misale ngejak nikah, namung tepate waktu sok dinggokke. Terus misale blonjo-blonjo, setiap blonjo wujud napa mawon dibayar cash ten kasir. Ning barang dikirim mboten ketemu nggone. Terus akhir-akhir niki rak berkembang dumugi pundi papan. Nomere HP, nomere WA sok sinten mawon ngertos. Nah, niku alami wong, dadi alami. Dadi kiyambak niku senajan ngertos nami-namine, ning kiyambak niku mboten ngganggu, mboten nyilakani, mboten. Namung sok mangke nek kepergok mboten klegiwa membo kaya menungso biasa niku kon ngeterke ten pundi. Ngoten. Dadi kula niku ki asline jujur, mboten kok gawe nakal, gawe wisunane sedulur, mboten. Dadi kaya-kaya sak krungu kula niku dereng tau sik jenenge ganggu sedulur dibebeda, mboten. Ming sok kon ngeterke blonjo utawa blonjo ten pundi. Dadi sik dereng suwe kedadian iki kan Gojek. Gojek niku kan ceritane saking restoran ken dugeke paketan daharan. Dua paket, sing sak paket kan ngeterke ten Blok O Kuncen. Nah, sing sak paket ken ngeterke sektor Seyegan ngalor antarane 500 meter saking sektor. Nah, niku ngoten niku. Dadi mriku niku wiwit riyin niku sak kelingan kula, kula ditinggali critane bapak niku asline ngoten niku. Dadi nami Siti Aisyah niku pun akhir-akhir awit wong niku dheweke niku ngeten, mengikuti lingkungan, kegiatan lingkungan. Dadi misalnya lingkungan untuk mahasiswa KKN niku sandang penganggone mahasiswa. Terus lingkungan kathah manten kiyambake ngagem bayak, mengikuti. Terus on banyak pengajian dheweke pengageme ya jilbaban. Dadi misale mangke petuk niku biasa uluk salam, assalamualaikum, waalaikumsalam, ning niki mengkur mangke pun mboten enten. Dadi kerep ngaji ten masjid niki sompokan gen kula niku, ning sik dicampuri niku cewek-cewek sing tesih murni. Dadi sing tesih asli dereng nate ngedalke kotoran. Niku sik dicampuri. Niku ngaten niku. Nek sejarahe. Dadi sejarahe Kadal Putih niku, Pak. Nek Siti Aisyah sing le mungal pun tau tabrakan niku enten? Wah, niku salah paham. Salah paham niku, Pak. Eh, salah paham. Nek sing mula bukane tabrakan anake Pak Surat Jusukan. Niku sakderenge niku kedadian si niku sing jenengane Siti Aisyah niku pun enten nggih. Enten. Oh. Dadi niku ceritane bocah kembar. Niku asline pancen dipercaya ngreksa barang pusaka lima cacahe. Dadi nek wis pusaka niku wis lumintir, sapa sing duweki pun tekan mangsane niku dijak sinten mawon purun. Dadi mula jilbabe si Aisyah niku nggo ngikat pusaka lima cacahe. Ning niku mbok ditayuh sok sinten mawon mboten purun nek dereng napa sing dituju calon duweke. Niku ngoten niku. Ceritane ngoten. Terus ya. Nek nyuwun tulung didugake tenggan niku lokasine Kadal Putih niku saged mboten, Pak? Jenengan beto ratus mboten? Mboten ya? Ratus napa? Dupa. Dupa mboten. Niki wau enten sing sanjange ajeng nyukani kok mboten sios, Pak RT niku wau. Pak RT ngen kula. Masalah kan sedanten kan kedah uluk salam. Nggih. Nggih. Dadi nggen papan ngeten niki mboten grusa-grusu. Nggih. Dadi cara maknane ajeng ngertos estu mula niki ngeten, nek karo sing ceritane ten wingi dek ten Facebook viral niku. Nggih, kira nika mboten pas. Dadi nika kan kususe critane sejarah Mbah Rigol, Mbah Rigol, Aisyah, Aisyah ampun dicampur gabung-gabung. Dadi ceritane sejarah Mbah Rigol ya kuwi mula bukane cikal bakal kerigulan saka sejarah perjuangan Mbah Rigol. Ning nika ora dicampur aduk. Dadi antarane Mbah Rigol dhewe, sing Aisyah dhewe. Ngoten lho. Dadi Mbah Rigol niku pun tau enten nggih. Lah, tau nggih. Nyata enten. Lah nggih, nek niku kan cetha, ning niku mon wiwit sepriki kawit jaman pepunden-pepunden kula riyin nyuwun prisa sing nami asline Mbah Rigol niku sinten. Nggih mboten do ngerti, pokoke ngertose nggih ning Mbah Rigol. Nah, nek sing niki sing Siti Aisyah niki niku pun nami samaran pun akhir-akhir niki. Nek biyen niku asline ceritane kala sejarah pepunden kula niku pancen sik ngreksa ten riku niku. Ngoten niku. Dadi niku nek kula ya mboten ngerti persis, niku ming ten rasa. Dadi ming ten rasa. Dadi kontak rasa nek karo bangsa makhluk ngoten niku ki ming kontak rasa. Nek kon muni semerep jagongan ora mungkin. Wong niku siji alame. Dadi nek muni ana wong pinter iso jagongan kalih bangsa ngoten niku ora ngandel nek kula. Nah, Terus nek neng pengimpen niku padhe sak kedhepe netra. Ning nek muni iso jagongan, iso omong-omongan kalih ngono ora ngandel nek kula. Mbok ajeng wong pinter kaya ngapa ora bakal. Kecuali pas membo niku nggih, Pak. Nah, nek kecuali pas nembo menungso biasa, ha niku saged. Repoti. Itu Mas Sopi bersama warga asli sini. Kenapa kita membawa warga asli? Kita cari aman. Cari aman atas kondisi yang kurang rawan ya di wilayah kita akan adanya maling, ramenya maling. Jadi kita membawa warga. Ada pertanyaan ini, Mbak Nurmaya, penampakannya nanti Mas? Belum Mbak, ini lagi ke tempat juru kuncinya. Tadi juga sumpah sudah berkeliling di sana, tapi infonya kan kurang lengkap tanpa membawa yang ahlinya ahli. Tuh bapaknya sudah keluar ya. Cumplung gemblundung kowe ana sik jenenge Aisyah ora nisane bos. Wah, kowe ta kurang tahu ya Pak De. Nggak ada loh kata Mas Sopi. Kurang tahu ya, nggak ada. Siti Aisyah itu nama samaran ya? Siti Aisyah itu nama samaran. Nama samaran. Wedang putih sik wutuh ana to, Pi? Ora. Kemu nggo ora? Ya wis nggo kuwi ora apa-apa. Nama aslinya Kadal Putih. Ya, nama aslinya Kadal Putih. Pak De Sulis ceplok. Ojo mlayu. Enggak, Pak De, kita di sini rame-rame kok, aman. Sabar ya, Pak De. Eksplorasinya kita tunggu dari bapak itu yang mau Itu di dalam keraton itu. Tahu seluk beluk sini ya. Bukan hanya sini, juga tahu lokasi sekitar, seluk beluk lokasi sekitar ya. Beliau juga tahu. Sabar ya, teman-teman. Kita kembali ke makam lagi habis ini, nunggu Bapak juru kunci menyiapkan uborampenya. Ada pertanyaan lagi, saya jawab langsung. Agus Hari maljum sik, Pak Kaji. Mengke, Pak De, nah udah pulang. Jangan lupa bagikan, Pak De, jangan lupa bagikan maksimal ke 10 grup. Bar jam 2 anak yane ra jedul. Sabar, Pak De Ucil. Kita nggak nyari yang jedul-jedul, Pak De. Kita mengungkap mitosnya, fakta dan sejarahnya tentang ini Mbak Aisyah ini. Nunggu Bapak juru kunci. Tadi kita sudah ke lokasi makam dan sekitar makam, tapi kan bahannya kurang. Kita ngajak bapaknya. Itu bapaknya udah siap. Baros Box siap, Lombok hadir. Selamat datang, Pak De. Baros Box. Salam santun dari Yogyakarta ya. Nuriri hadir ya. Bagikan, Pak De, nyuwun tolong bagikan, minta tolong untuk membagikan ini. Medal pun, Pak. Jangan lupa juga sukai subscribe YouTube kami. Ini besok hasilnya juga akan diupload di YouTube. Untuk penjelasan dari Bapak tadi akan kita translate ke bahasa Indonesia ya, karena tadi Bapak menggunakan bahasa Jawa. Ada pertanyaan kembali, monggo. Biar dijelaskan sama Bapak. Mbak Nurmaya. Mbak Nurmaya, monggo dibagikan ya, minta tolong dibagikan. Terima kasih untuk Pak Depileh yang memfasilitasi stabilizer. Jadi lebih tenang nih gambarnya. Kita masuk ke makam kembali ya, teman-teman, bersama juru kuncinya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan diambil, jangan dibawa pulang, itu sebuah batu. Dari jauh tadi udah kelihatan bersinar. Ada pertanyaan kembali, monggo. Imam Banjul Banjarnegara hadir, selamat datang. Minta bantuannya bagikan ya. Kita masih di area pemakaman Siti Aisyah ya, yang sempat viral di kalangan grup ojek online ya. Di sini wangi dupa ya, karena Bapak itu sudah lokasi miring yang putih ini kan pundi, Pak? Wow. Kita menuju ke lokasi ringin putih, akan ditunjukkan kepada Bapak. Oh, yen kan iki Wangang ki itu tengah. Jadi dulu sungai lewat tengah ya. Ceritane kan iki Wangang mlebu mriko. Nggih. Ya mriki niki enten tanggul, enten pojokan, mriki niki kan enten wit beringin putih. Oh. Ah, iki gandeng Wangange ditokke pinggir ning pinggir dalan, dilarke dalane, Wangange pindah, njut wit ringin ditegor. Nggih. Nah, wit ringin ditegor, dheweke alian ngalor. Tenggen? Ah, ceritane biyen ning nggon wit kelor. Ten riki. Ya, wit kelor teng iki. Lah, bar wit kelor iki ora ngerti, mati njut le manggon Yen wit kuwi kraton. Iki ceritane pokoke kratone kuwi dadi kula ana sing ngerteni sing sak tenane wis mlebu ning daleme. Kuwi lokasine anane jero kuwi pokoke ana pendopo, ana pringgitan, ana masjid. Dadi pokoke kaya kraton persis. Nggih. Ceritane. Oh. Ya. Kuwi ana sing nyejarahke sing wis ditemoni sing sak tenane. Dadi nggone sejuk. Pokoke jero kuwi nggone sejuk ceritane. Kaya desa jaman riyen. Nah, pokoke kaya kahanane kraton. Dadi ana pendopo, ana pringgitan, ana sampinge ana masjide, terus halamane kebak tanaman. Ceritane wingi ngeten iki. Oke. Pak, ini bisa dijelaskan Ah, dalam jenengan nek nyuwun preso asal mula sing muni cah kembar tabrakan mboten enten niku kan Sukma Glembara niku dadi niku. Dadi sakderenge kedadian niku niki pun enten. Ming le berkembang niku sakwise niku let suwe. Ngoten lho, le berkembang. Pak, ini bisa dijelaskan dalam bahasa Indonesia ya, Pak? Oh ya. Ini banyak yang pemirsa bukan hanya dari Yogyakarta Oh ya. ya, ha. Makasih ya, Pak. Ya. Lanjut, Pak. Langsung mau Nah, Apa ini, Pak? gimana? Pokoknya permintaan Anda mau bagaimana? Ini saya kan sebelumnya matur itu nama, jadi nama lengkapnya dari organisasi apa? Lanjut pentingnya mau apa? Ini dari nama organisasinya, bukan organisasi, Pak. Ini nama Facebook ya. Oh, nama Facebook ya. SMC Explore. Oh ya. Ini tujuannya membuat video kayak gini untuk menyebarluaskan kepada masyarakat luas ya, Pak. Ya. Untuk tentang sejarah ini, mitos yang beredar di masyarakat tentang viralnya hantu Aisyah ini. Oh ya. Kok bisa ini order ojek online, apakah benar ini bisa? Iya, pokoknya segala dari taksi, dari Gojek, dari online, ini sendirinya memang mengikuti. Dia mengikuti. Itu Kalau pernah pesan motor baru itu? Oh iya, pernah. Itu benar. Ini pernah beli sejak dulu Super Cup itu dua. Dua. Dua kendaraan. Lantas habis itu terus beli lagi kursi sofa. Nah, kursi sofa itu juga dari mebelnya dan dari dealernya itu dibayar cash. Uangnya yo tetap uang berlaku, bukannya Enggak berubah jadi Oh, daun. enggak. Oh. Enggak. Terus lantas pernah pesan kulkas. Itu pernah. Yang Jadi kalau katanya Mas Gopir tadi pernah nolongin taksi masuk ke dalam kuburan, itu bener ya, Bu? Lah itu Sering. Di sini kan sering. Pernah ada mobil mogok di sini karena kebanan. Itu ada yang nolong, bengkelnya dua, cewek-cewek. Yang ganti bannya itu dua. Tapi sopirnya itu ndak ngerti mukanya. Nah, tahu-tahu mobilnya itu sudah selesai, mau dibayar ndak mau. Itu pernah. Pernah. Sekarang kita mau ritual apa itu? Ritual apa, Pak? Ya, pokoknya kan saya cuma Izin ya, Pak? Iya. Nanti Bapak yang menjelaskan ya, Pak ya. Ya. Senternya ke bawah ya. Sabar ya teman-teman, kita sambil menunggu ini. Ya. Ini ada ya, teman yang manusia loh. Enggak ada. Ini komen penonton ini, Pak. Oh ya. Ya. Ngapunten rada ger ya, Pak. Ya. Mas Sopi sini deket kamera atau bisa jejer bapaknya? Kula pundi, Pak? Ya, silahkan sini. Tapi ini saya doanya Coro Jawa. Ya nanti kan bisa di Translate ya. Ya. Bisa diedit. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam. Lingjang jati winur jati sangar jati jati lingjang jati rupane nyang sangar jati ku sing liya. Sira tak kongkon menyang panggonane malaikat papat kunjuk iso dalem Gusti ingkang Maha Suci. Ri kalenggan iki kula minangkani saking kesanipun Facebook M SMC Explore. SMC. Pisan caos dahar ora caos bekti wancanipun Yai Banyuasin, Yai Banjin, Yai Bandan, Yai Bandan, Yai Regol, Yai Regol ingkang rumeksa utawa ingkang cikal bakal ing gregolan niki. Kaping kalihipun niki saking sedaya kanca badhe nderek nyuwun iji palilah niki ndamel film judulipun saking Siti Aisyah. Mbok bilih wonten sedaya kanca kathah lepat lan wonten kekirangan kirang terap sila estunipun nyuwun pangapunten. Dados mbok bilih kula pribadi tunggal sak omah Kula ngaturke sedaya kanca-kanca, ana lupute, ana kekurangane, aku njaluk ngapura. Ya, apa yang jadi maunya dan cita-cita dari MC. SMC, mudah-mudahan nanti bisa terlaksana, tercapai dengan lancar dan semoga jangan banyak kendala apapun yang dicita-citakan oleh persatuan itu. Amin. Mohon maaf apa yang jadi kata-kataku dan apa yang jadi aturku cuma sekian, kurang dan salahnya saya mohon maaf dan lahir batin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Ya Allah, kula nyuwun sih kawelasan, nyuwun sih kinasihan, nyuwun sih kabesan, nyuwun sih kamulyan. Menapa ingkang dados sedianipun saking keluarga ageng MSMC sedaya tansah kaleksanan kanthi lancar, mboten wonten kendala setunggal mawon. Ya Allah, nyuwun idi palilah, nyuwun sih kawelasan, nyuwun sih kinasihan, nyuwun sih kabejan, nyuwun sih kamulyan. Mugi menapa ing dados sedyanipun sedaya tansah kasembadanana, nyuwun rejeki, nyuwun kabejan, nyuwun kemulyaan lan menapa ingkang dados ngembangken wontenipun film sedaya wau tansah pinaringan kelancaran, boten wonten kendala menapa sedaya saking kersane Allah. Ya Allah, Allah ingkang nyembadani, Allah kang paring rejeki, Allah kang paring kelancaran, Allah kang paring kawilujengan, Allah ingkang paring kesuksesan, Allah ingkang saged ngembangken menapa ing dados cita-citanipun sedaya persatuan. Ya Allah, 7 ayat 7 kursian berkait para nabi, para wali, sal berkait para kiai, sal berkait para pendeta, sal berkait para biksu, angsal berkait para angsal berkait suwada, angsal berkait sak padha-padha. Ijuru-yuru kados sanggar waringin birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Kaimul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Awatan lan semanten ingkang dados ikrar kula mbok bilih wonten kekirangan lan kelepatan nyuwun ngapunten. Mugi menapa ing dados atur kula minangka nglantarken saking sederek persatuan kasebat wong ajeng, mugi sedaya tansah pinaringan kelancaran, tansah pinaringan kabejan kamulyan, saged berkembang menapa ing dados filmipun utawi videonipun. Amin. Bagi saya seperti itu, doanya cuma itu. Saya bukan santri. Masalahnya kan doa santri sama doa saya lain. Yeah. Nah, masalahnya saya orang Jawa, jadi cuma apa adanya, jadi banyak berbelit-belit tapi tidak ngerti artinya. Nah, bagi saya cuma seperti aja. Pokoknya niat dan tujuan aku kepingin mengetahui dan kepingin tahu nanti supaya yang di video ini bisa jelas dan bisa lancar, dan mungkin kapan waktu tepatnya nanti kan lama-kelamaan bisa nemui Anda semuanya. Mungkin. Jadi, kemungkinan benar. Kalau rumahnya yang sekarang ini, Pak? Ya, saya pokoknya masalah rumah itu saya ndak ngerti, cuma kebanyakan yang sudah pernah dimasukkan pokoknya di lokasi sini. Dan pohon Pohon pring itu ke sana ya. Kalau dilihat dari lahir itu memang dapuran bambu, tapi kalau dilihat dari perasaan, dari batin, itu memang keraton seperti itu. Maka orang yang nebang bambu di sini, kalau orang lain, kalau tidak pakai amit-amit, pasti bahaya ya. Nah, seperti itu. Monggo, Mas Sofi, pertanyaan selanjutnya. Hmm? Untuk kisah-kisahnya yang sempat viral itu. Itu udah dijelaskan tadi. Nah, ini Benar banyak ya, Pak? pemirsa Iya. baru, Mas. Jadi memang aku tadi kan sudah pernah bilang, yang namanya Aisyah itu sudah akhir-akhir ini. Kalau dulu itu memang aslinya itu bukan seperti itu. Cuma banyak itu Rumor. Ya, banyak kenalan, banyak gabungan, banyak pergaulan, terus namanya kan, kalau nama aslinya kan kelihatannya itu kan enggak memenuhi syarat seperti itu loh. Nah, itu kan lanjut dia bikin utawi Menyamar. Menyatakan nama yang termuda dan nama nama seseorang itu namanya Aisyah, itu kan dua aslinya, kembar kembar, ini juga kembar. Tapi masalah umurnya, kalau yang dibilang tadi waktu kecelakaan itu enggak seberapanya. Wah, ini mungkin sudah ratusan tahun, tapi enggak pernah tua, itu masih muda terus. Kalau yang kecelakaan itu namanya siapa? Saya enggak ngerti, cuma anaknya Pak Surat dari Susukan. Itu memang meninggal. Waktu kecelakaan itu masih ada pohon ringinnya. Ini belum direhab jalan ini direhab. Meninggal di situ, Pak. Iya. Meninggal. Tapi masalah ini menurut cerita orang tua saya itu bukan karena itu. Sebelum itu kejadian ini sudah ada. Ini masalahnya ini kan keluarga besar Simbah Kiai Kasan Mujarat. Kasam Mujarat. Iya, jadi simbah buyut saya kan kiai dulu kan, kepala agama, agama pemerintahan, tapi pemerintahan dulu sama sekarang kan lain. Kalau pejabat agama, kalau orang dulu memang orang sakti, bukan yang kalau bukan ndak orang sakti, orang ndak mampu, ndak mungkin. Tanahnya ini seluas ini dulu. Terus sampai jalan sampai ini, makam Sirogol Pegalang. Itu dulu orang Babot. Itu yang namanya Simbah Kiai Kasan Mujarat. Semarenya di makam Kembang yang sampai sekarang masih diziarahi orang santri-santri. Ya. Ini, Pak, untuk yang bisa viral itu loh, Pak, untuk bisa order online itu loh, Pak. Ini kok bisa gimana ya, Pak ya? Lah, saya kurang tahu itu dia yo apa jaringan atau gimana, wong itu menurut anak-anak yang sering membicarakan sekarang itu kan tiap malam kan ada itu, ada WA-an itu. Nah, itu nomornya itu kan yo saya ndak ngerti itu kok bisa tahu nomornya siapa-siapa itu kok tahu, apalagi yang cuma di luang lingkup di sini ya, wong yang di luar daerah aja bisa ngerti kok nomornya itu. Oh, yang itu dari Sumatera itu tahu. Nah, ini kan belum lama dilamar dari Sumatera. Nah, Rombongan ya? waktu perjalanan itu di telepon itu masih menerima sampai di pom bensin itu. Di pom bensin itu sudah saya tunggu di depan rumah. Nah, ternyata ke utara, bablas ke utara ke tempatnya Pak Lurah, akhirnya nginep di sana. Itu dari Sumatera. Ini rombongan teman-teman dari Sumatera yang Yang sudah pernah bawa bahan mahar itu satu itu. Mobil itu yang dari Murangan. Oh, Nah, ada itu lagi yang ya pernah ini. Menceritakan itu pacaran dari Borobudur sebelumnya. Itu yang pernah sudah masuk dalam Jadi rumah. Pacaran sama orang asli gitu. Iya. Ya, sepertinya nanti, tapi Membo-membo ya, Pak. Iya, dia dijak masuk rumahnya. Nah, itu bisa cerita tentang itu. Ini Nah, akhirnya nah, terus gimana aku yo ndak bentar ya, Pak Disulis. Wong masalahnya masalah tentang makhluk seperti itu, roh seperti itu ndak tahu persis. Cuma dalam batin, dalam perasaan, oh seperti ini. Tapi ndak pas, ndak bisa tepat, cuma perkiraan. Ini ada pertanyaan. Ada, dia ada pertanyaan dari yang komentar. Ya. Kadal putih kuwi asline isi pusaka napa-napa? Tulung takokke. Nah, yang namanya kadal putih itu kan nama pusaka. Ini barangnya kan ada lima. Ada lima. Jadi yang namanya Aisyah itu bertanggung jawab menjaga pusaka. Jadi sebelum pusaka itu lumintir siapa nanti yang diberi, itu masih ditanggung jawab si Aisyah itu. Masalahnya kan pernah di tayuh sama Ki Juru Pramono Patran itu juga ndak mau. Banyak yang pernah Itu abdi dalem juga. Oh, bukan. Bukan. Cuma kiai, Iya, orang pinter. Cuma ndak kiai, entah ngerti dukun, ndak ngerti, tapi pernah sama tirakat di itu banyak deh, tapi ndak mau. Terus sampai di Jawa Timur itu temannya adikku itu yo bagi tanggung jawab saya itu sudah lepas, aku diajak siapapun mau, tapi berhubung aku masih ada tanggung jawab yang harus saya taati, aku ndak berani masalah itu ke perjanjian sama kiainya dulu. Berarti kadal putih itu silumannya ya, Pak? Ya iya. Yang bisa membo-membo menjadi Aisyah itu ya? Ya, iya. Berarti kadal putih itu Aisyahnya itu, Nah, iya. pemirsa. Oh, jadi ini Pak De Cumplung Gulundung nggak ada ya jenenge Aisyah nang nisan di makam ini. Ini terjawab ya, Pak De, pertanyaannya. Ada lagi pertanyaan nih, monggo diajukan biar dijawab langsung sama bapaknya ini. Sumatera daerah mana, Mas? Coba ditanyakan. Wah, nggak boleh nyebut nama ya, udah cukup Sumatera aja ya. Ini untuk menjaga privasi ngono. Demikian. Monggo, Pak, lanjut, Mas Sobi. Apalagi ya? Kalau yang tabrakan itu bukan namanya bukan Siti Aisyah ya? Oh, nggak tahu. Bukan, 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 bukan. Itu saya tahu persis itu bukan, itu anaknya Pak Surat Susukan Margokaton. Itu yang kecelakaan ya, Pak, ya. Saya yang kecelakaan. Sebelum itu Siti Aisyah itu memang Sudah memang ada. Sudah ada. Bukan kadal putih yang Nah, dulu udah kan pakai waktu di Ringin Ringin Putih sebelah itu dulu kan sini sepertinya terminal loper-loper. Dulu kan banyak loper bis. Ya, bukan loper ubi jalar ubi ya. Seperti dari Kerakitan, dari Talun itu kan sering berhenti di sini. Itu 15 kerombong itu biasa di sini. Nah, dulu itu setiap sore di sini mesti ngolah telo, jadi baunya itu gurih olahan telo itu. Sepertinya masak getuk-getuk itu dulu. Wah, dulu kan pernah ada yang jatuh dari kerombong satu, diambil, ditresepe lagi, bannya jeblok. Nah, itu dulu. Nah, banyak yang ganggu-ganggu itu bukan ini, bukan aja. Saya bukannya orang pinter, saya bukannya kiai, saya cuma manusia biasa. Tapi Tahu saya sejarahnya. Semua itu cuma percaya sama Tuhan Yang Maha Esa. Jadi saya bisa mengatakan menurut apa dongengnya dari Pak Gede dulu yang punya tanahnya ini. Ini kan tanah ini satu lembar. Pak Gede, Mbok Gede, Mbok Cilik, Bapak Wetan sendiri. Jadi satu keluarga. Oh iya. Jadi menurut dari pepunden saya seperti itu. Itu saya ndak berbuat-buat. Tadi saya cuma membicarakan khususnya tentang di ruang lingkup Siti Aisyah. Jadi nanti kalau di lain tempat itu nanti sudah lain lagi. Jangan jangan dicampur aduk masalahnya kan, ini sejarahnya, ini sejarahnya. Nah, ini berarti teman-teman, untuk yang Aisyah itu cuma satu lingkup ini ya. Ada di YouTube itu kok Aisyah disangkut pautkan dengan apa itu, Kregolan, itu salah ya, Pak, ya. Oh, salah. Salah. Ini bagi teman-teman yang sempat lihat di YouTube tentang Aisyah ini ya, yang sempat viral ada video tautannya ke dusun sebelah ya, Kregolan, itu salah ya, teman-teman. Ini asli dari warga ya. Cuma yang namanya Aisyah biasa dia itu seneng merantau, merantau di mana tempat, nanti berapa bulan pulang, terus ngajak tamu, misalkan seperti itu. Pernah taksi itu dari Bantul, itu jam malam pulang sini, berhenti, sopir disuruh jangan turun dari kendaraan, tak ambilkan uangnya sama buatkan kopi. Ning berhubung itu jarak jauh dari Bantul sampai sini kan kebelet sene pipih, buang air kecil lah, keluar kencing, ternyata ini di depan. Nah, ini teman-teman, ada taksi yang nganter sampai sini. Nah, mau dibikinin minum sama itu beliau, tapi karena jam malam ini nggak mau kan. Sopirnya taksi Sopirnya itu taksi kebelet kencing ya, kebelet pipis. Keluar Ini dari mobil. Keluar dari mobil pipis, karena saking nggak tahannya ya pipis, tahu-taunya itu di tengah kuburan. Ada kisah lagi, Pak? Ya, ini dari saya perkenalan. Wong nama saya banyak, ning yang namanya akhir ini aku Mas Rio Terto Wiatmoko. Pak Rio. Ini bersama Pak Rio Tirto Atmoko ya. Tirto Wiatmoko. Tirto Wiatmoko. Ya, itu. Nggih, nuwun, nggih. Tapi jangan dimasukkan aku orang pinter, aku kiai, aku dukun, bukan. Cuma Jadi ini cuma saya seorang abdi dalem, saya orang awam biasa. Nanti ndak salah paham. Iya, Pak. Nah, cuma sekedar dia minta bantuan, aku cuma membantu setahu saya. Jadi bukannya saya berbuat buat tidak, cuma setahu saya miturut kemampuan saya seperti itu. Ini bukan apa-apa ya, pemirsa, ini cuma kita minta izin sama penghuninya. Nah, Dengan dupa ini ya. Ini masuk dusun mana, Aisyah? Ini nggak boleh disebutkan ya. Udah banyak yang tahu juga nih, menjaga privasi juga. Masuk dusun mana kita nggak nyebutkan ya, teman-teman. Maaf, ada pertanyaan kembali, monggo. Ini bisa langsung dijawab sama Bapak Bapak Rio, Bapak siapa? Pak Rio. Pak Rio ya. Monggo pertanyaannya, Mas. Bisa juga dibagikan ya, Mas, nanti bantuannya untuk dibagikan. Pak Deristanto Felix, monggo dibagikan. Atau kita Pak Agus jalan-jalan. Hari. Kita jalan-jalan atau gimana, Pak, ini, Pak? Oh, mau melingkari makamnya? Nggih, Boleh, monggo. Boleh. Mas Enter ya, Mas, niki Mas dibeto, Mas. Ini Bapak juga bisa menetralisir juga enggak, Pak? Hmm? Menetralisir juga bisa ya, Pak? Netralisir masalah tentang Pundak pegel ini yang kanan nih. Oh, enggak. Pundak bagian kanan nih pegel. Punyamu. Iya, Pak. Ya, Ini sebenarnya mau saya tanyakan dari tadi. Maaf ya, teman-teman, sebentar. Ya, Pi. Pak Pi. Ya, itu aja. Sudah, Pak. Ya, sudah. Makasih ya, Pak. Maaf ya, teman-teman. Ini kan kalau mau tahu yang namanya di sini kan. Kiai Banyuasin kan gitu. Kiai siapa, Pak? Kiai Banyuasin. Kiai Banyuasin. Itu apa, Pak? Nah, itu kan cikal bakalnya sini. Kalau yang ini dua ini kan Cina, dua itu. Cina. Ya, itu orang Cina. Itu yang menempati di itu pabrik, waktu ada pabriknya itu. Sebentar ya teman-teman, kita sambil berjalan kita mengitari pemakamannya ya. Bau dupa masih menyerengat ya teman-teman, yang disulut bapak tadi. Kita sambil berkeliling ya, kurang lengkap rasanya kalau kita tidak berkeliling. Ini tadi beneran ya, pundak bagian kanan saya pegel banget, Ini tapi setelah dinetralisir namanya enggak. Mbah Kiai Banyuasin, Kiai Banyuasin pendiri ya, ini yang cikal bakal di sini. Lantas sama dua yang satunya itu Kiai Bandan, Kiai Bandan yang sebelah sana itu pohon pakis itu, tapi itu kurang terawat. Kalau waktu ada kerja bakti itu bisa bersih, tapi kalau yang ini kan pas kebetulan ini bapak saya, jadi saya ini pepundan saya, terus saya membersihkan terus semua sama kiai. Ini yang sebelah ini kan yang dimakamkan di sini itu kan makam lama semua. Makam tua ya? Iya, dari leluhur yang paling lama-lama dulu. Terlihat dari iya, nisannya ya? Bentuk nisannya. Dari candinya itu. Masih seperti candi. Iya, pokoknya kan yang namanya kijing kan ya candi. Iya. Kalau ya, batu nisan model lama zaman dahulu kan batunya masih terpisah-pisah ya teman-teman. Kalau yang model sekarang bisa seperti ini. Ya, cuma cat ini kalau tata orang tua pahatan. saya ini kan cuma batu. Kita berempat ya teman-teman. Ya, kalau ini kan dari keluarganya Pak Tarik Harjosuwarno Gregulan, wah, keluarga murah. Nah ini yang Kiai Bandan, Kiai Bandan seperti ini. Jadi kelihatan kalau biasa yang lu kan Engkang pundi, Pak? Niki? Ini. Dua niki. Dua ini candinya kan masih, cuma cara membersihkan itu enggak seperti yang Mbah Kiai Banyuasin. Masalahnya kan biasa kalau ada waktu kan saya, tapi ini berhubung waktu saya belum, enggak sempat lah. Belum sempat dibersihkan ya Pak ya. Yang sekitar sini belum sempat dibersihkan sama Bapak YouTube-nya sama SMC Explore. Tapi untuk hasil video ini masih perlu diedit ya, karena ada bagian yang berbahasa Jawa. Nah ini kan, nah ini makamnya kepala dukuh di sini dulu. Nah ini makam kepala dukuh ya, di Pak sini. Jokorjo, Nyai Jokorjo. Ya. Nama Pak Dukuhnya dulu. Ini dari Mbah Porjo Perjulan. Iya. Mbah saya kan itu Mbah Kiai Kromo Dikoro. Tapi kalau sing simbah Kiai Kasan Mujarat di Kembang di Sampurnoloyo. Oh iya. Yang sebelah selatan itu ya Pak? Hmm? Yang makam sebelah selatan itu? Yang makam? Itu mana? Gregolan. Oh, Gregolan. Beda ya? Itu lain lagi. Oh, iya. Sampun Pak. Enggak. Udah ya. Kendaraannya sendiri. Ten nggone Bapak Kopir niku. Kita berkeliling dulu ya teman-teman. Kita berkeliling dulu sambil menjelaskan. Ini bapaknya mau kembali ke tempat duka tadi. Ini mau menjawab pertanyaan tapi kok tangannya megang stabilizer. Gimana? Satu senter. Senternya njur mleret rangko. Kurang tahu ini Mas. Gimana Mas? Saya Pati, selamat datang ya di Pati Wonosobo. Udah ya, nggak ada pertanyaan, Mas Sopi. Sama Mas Sopi, Mas, monggo. Kurang lengkap rasanya kalau kita nggak berkeliling ya, udah berkunjung di sini. Kita ke itu ya. Apa, Mas? Yang katanya rumahnya. Oh. Pohon pring-pring. Harus, Mas, harus. Kurang lengkap kalau nggak. Kita busuk-busuk ke pohon-pohon. Kita blusukan ya, teman-teman. Senternya dibikin yang redup, nanti ndak cepet leh habis. Ini banyak kembang ya, karena ini Jumat tadi sore pada nyekar, pada ngirim doa. Ayo sapa sing irung nyekar tadi, ayo berbaktilah monggo. Ya dan batu yang bersinar di sini tadi mana ya, Mas Sobi? Batu. Udah pergi, Mas. Udah pergi. Yuk masuk. Kita menuju ke lokasi yang katanya Bapak tadi adalah lokasi tempat di mana beliau Aisyah berada. Bukan di kuburan ya. Jadi kalau tadi ada pertanyaan, manisannya Mbak Aisyah ada nggak? Nggak ada. Jawabannya nggak ada. Karena bener-bener ini kata Bapak tadi ada di luar. Bukan nisan tapi tempat bersemayam ya, tempat tinggal. Ini kita di sekitaran makam ya. Tempatnya ya bambu-bambu semua. Itu temennya. Ya Mas? Ya, bentar ya. Ini lokasinya yang disebutkan Bapak tadi ya. Kita sudah minta izin, kita sudah pakai borampe, kita sudah pakai syarat-syaratnya, dan kita saatnya berkeliling. Dan cerita-cerita yang viral di masyarakat itu ternyata benar adanya ya, menurut Bapak yang cerita tadi ya, Bapak Rio. Ini nyata itu, mulai dari orderan fiktif, mulai dari rombongan yang mau melamar, bukan hanya satu ternyata, ada dua yang saya tangkap tadi. Ada yang dari sekitar Sleman juga dan ada yang dari Sumatera. Untuk yang dari daerah Klaten itu ternyata salah ya, asli dari warga tadi menginfokan kalau dari Sumatera. Tempatnya tidak diberitahu ya karena privasi ya. Kalau saya merasakan di sini, Mas. Loh, Mas Sopi merasakan di sini. Energinya paling besar itu di sini. Di sekitar mana, Mas? Ya di sini. Di sekitar sini. Nah, wah, ini ya, oh, Mas. Saya merasakan panas, Mas, di sini. Bukan panas ya, hangat-hangat kayak di depan tungku manual, tungku kayu. Dan ya toh, Mas? Iya. Nah, ini panas di sini. Hawanya itu hangat-hangat. Ya, kayak sunyi gitu ya. Oh. Walaupun berisik tapi kayaknya sendiri gitu. Berisik antara kita sama suara jangkrik. Nah, ini Mas Kopir merinding. Mas Kopir ini tangannya langsung merinding. Yang saya rasakan di sini anget, kayak di depan tungku api. Mas, monggo ono pertanyaan enggak ini sambil dibagikan ya. Wonosobo hadir ya, sudah tadi dibaca ya. Selamat datang Aprianti Dani, monggo ada pertanyaan bisa saya jawab langsung. Saya jawab dengan tim langsung. Itu ada senter dari sana, Mas. Siapa Mas Gobir? Itu ada senter dari warga, mungkin nanti bisa dijelaskan kalau nyamperi. Sepertinya tidak. Oh, Bapak tadi pulang ya. Pak Rio pulang. Terima kasih untuk Pak Rio ya. Oh, yang sudah menyediakan segalanya. Coba kita gini aja, Mas, duduk bertiga di sini. Kamera dipancer ya. Kita akan duduk bertiga di sini. Kenapa bertiga? Karena kalau sendiri nggak berani. Jujur kita nggak berani. Kalau bukan di tempat sini sih agak mending. Ini asli ini. Bisa ikut pulang kalau aneh-aneh tenan. Ayo, Mas. Ini, Mas. Kelihatan nggak, teman-teman? Kelihatan toh? Ini sudah persiapan tripod, stabilizer ya. Apane mau? Eh? Apane dulu ya? Doa ini. Enggak wis dongane sih. Wes kok, wes. Maaf ya teman-teman, kita sambil ngerokok. Sebenarnya nggak boleh ya kita di video sambil ngerokok, dikira iklan ya. Kalau di Bigo ini bisa di blur, langsung hilang ini video kalau kita sambil ngerokok. Mengapa kita coba taruh kamera diam dan kita diam di sini agar kita bisa merasakan reaksi kalau kita berdiam di suatu tempat beberapa menit. Kalau kita cuma jalan terus, mungkin nggak ada reaksi apa-apa. Itu ada pohon gede juga ya. Itu loh, kepring-pring. Oh iya. Pohon anu. Sebenarnya pengen nih sambil baca komentar. Pokoknya baca komentar gitu ya. Ini kalau ada teman-teman yang lihat di screenshot ya, kalau lihat dilingkari hasilnya ya, bisa dikirim. Kalau yang bisa lihat yang komentarnya. Sambil baca komen lah kalau ada komen baru. Ristanto Ferik arep melu eh. Mau dijak nggak mau itu Pak De Ristanto Ferik ya. Besok kalau lain kali ya Mas. Dibagikan Mas, mbok tulung. Kalau nggak dibagikan ya yang nonton segini, tapi kalau yang nonton hasilnya bisa lebih. Sama jangan lupa kalau sudah diupload di YouTube saksikan juga ya. Pak De Agus Hari mbok dibagikan yang nonton bantuannya. Pak De Sulis Ceplok, Pak De dibagikan Pak De ke grup-grup apalah ngono. Sayang sekali nak main nonton hasilnya. Nak iso nycreenshot kalau lihat Pak De di sekitar mana. Tadi beneran loh, apa pundak sebelah kanan saya itu berat kayak mikul opo ngono beratnya. Tapi sama bapak tadi sudah dinetralisir agak mendingan ya. Pengalaman pertama ya. Nah sing kene ora panas ya, Pi. Sing kono kae mau. Yang sana rame ya karena jaga lockdownan. Apakah ada yang melihat sesuatu? Lalu apakah ada yang melihat sesuatu? Terima kasih Pak De, Pak De Ceplok yang sudah membagikan. Besok pakai infrared. Wah, pakai infrared. Belum ada dananya. Belum ada dananya Pak De. Besok kalau sudah ada dana untuk kedepannya kita pakai infrared juga, insya Allah. Sebenarnya pakai aplikasi juga bisa sih, tapi nanti ribet tele login pakai Facebook. Ini udah ada kemajuan dikit kok, udah ada bantuan dari saudara Pak De Pilih. Yang memberikan ini apa, stabilizer sama tripod. Barokallah ya, Pak De. Ada yang melihat sesuatu, Pak De? Ini lokasi yang konon katanya yang viral di Yogyakarta tentang Aisyah ya, ini berada bukan di makam ya ternyata, Pak De, di kebonan ini, selatan makam persis. Gimana, Mas Opi, ada reaksi nggak? Belum. Apa harus sendirian ya? Anda ngomong sendiri kok, jadi Ya, ada suara sekitar sana ya, Mas Opi? Di sini yang dari tadi. Di sekitar, tak shoot saja ya. Oh, di sekitar dari area makam ya, Mas, yo? Ya enggak, di luar makam. Di luar makam. Lihat di sini, di sini. Biasanya shoot begini ada daun-daun gerak. Kita mau mencoba reaksi ya, kita duduk di sini. Tumben viewer emang semennya. Memang tidak jahil ya, Mas? Tidak jahil sepertinya, karena kita sebelumnya juga minta izin dengan baik-baik kok. Itu air sudah dikasih doa. Kita bukan uji nyali ya, uji nyali ya nggak kayak gini, nggak rame-rame. Kita cuma merasakan sekitar saja ya. Yang panas tuh yang bagian belakang saya sekitar 2-3 meter lah. Enggak ada pertanyaan apa, Mas? Biar dijawab dengan modal yang benar, dengan modal dari bapak tadi. Ki okalakele ditokke Pak De, monggo silakan. Dari situ dibantu ke lokalakel Pak De Felix. Ke lokalakel. Ah, lali Pak De. Apale meng kuwi. Bagikan Mas Sopi. 10 grup. Coba saya berkeliling ya, Mas Sopi. Iya, bentar kok. Kita di lokasi yang diviralkan tersebut, dan ternyata bukan di makam ya, ternyata di samping makam. Di sebelah selatan makam tepatnya. Di sana rumah warga ya. Di sana rumah warga. Ini rumpun bambu. Tapi lokasi persisnya di rumpun bambu yang sebelah sana ya. Kata bapak juru kunci tadi yang sudah menjelaskan panjang lebar. Bagi yang belum tahu Penjelasannya tadi bisa dilihat kembali videonya kalau sudah selesai, atau bisa dilihat di hasilnya di YouTube kalau sudah diedit. Karena tadi sempat menjelaskan dalam bahasa Jawa juga. Monggo, ada pertanyaan kembali. Kuwi ana sik jenenge Aisyah ora kuwi Inisa. Oh, itu komen yang tadi ya. Lehan Rimpang hadir bos. Oh, selamat datang. Selamat datang, selamat bergabung. Salam hormat, salam santun ya. Dari SMC Explore Yogyakarta. Ada pertanyaan Pak De tentang yang sempat viral di media sosial? Akan kami jawab dengan modal dari penjelasan Bapak tadi. Itu ikut tembok kuburan ya Mas. Dan lokasi persisnya di sini, di kebun samping makam. Mas Sopi dan Pak Dekopir di sana. Kita akan coba berkeliling. Bagikan Pak De, minta tolong bagikan ya Pak De Feeling Street. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan ke yang tadi merasakan anget-anget panas tadi ya. Di sekitar sini ya. Lah masih. Di sini masih hangat. Sekitar sini masih hangat. Kayak di depan tungku ya. Bener yang diomongkan Mas Sopi tadi. Masih hangat. Lalu apakah ada yang bisa melihat? Tunjukkan ya teman-teman yang nonton, karena saya jujur nggak bisa ngelihat ya kayak gitu, cuma bisa merasakan ya. Rumpun bambu ya. Rumpun bambu. Pak De Purwanto, selamat datang. Gimana kabar di Papua? Apakah stabil-stabil? Sehat-sehat saja ya Pak De Purwanto yang di Papua. Bagikan Pak De. Kita di kampung tempatnya viralnya Isahe Blur. Pak De Purwanto kalau nonton dari awal lah, seru Pak De. Ada penjelasan dari Bapak juru kunci Pak Rio tadi yang asli sini. Itu rumah warga ya. Bapak Rio juru kuncinya sudah pulang ya, kembali mau melakukan mocopat. Mocopat itu silahkan cari di internet apa itu mocopat ya. Aduh. Kita belum melihat sesuatu ya. Apakah teman-teman ada yang bisa melihat ini? Karena saya nggak bisa ngelihat. Lihat yang halus maksudnya. Cuma pas tadi kita duduk-duduk di sana, sekitar sini mah gresek-gresek terus. Mas, halu. Udah mak printing halu, ternyata bung. Ternyata lokasi yang disebutkan tadi bukan di kuburan, ternyata adanya di kebun. Dan sudah ditunjukkan. Kalau kembali menjelaskan, wah pusing. Lihat hasilnya saja, karena di awal sudah dijelaskan. Pada Sulis Ceplok, oke. Kita kembali ke teman-teman. Jam piro sih, Pi? 11:30. Wis 11:30 ya. Tinggal 5, Pi. Apa? Pemirsa tinggal 5. Aku standby lo iki. Wah, terima kasih Pak De. Baik Kristanto. Besok tak ajak Pak De. Bagikan ya Pak De. Minta bantuannya untuk share ya ke grup lah. Ya Pak De Agus masih, Pak De Sulis masih, terima kasih. Ini teman sejati namanya. Terima kasih loh Pak De. Terima kasih yang sudah support. Pak Diandi iki nonton enggak iki dari adminnya yang dari lor kono iki. Muklis Triaksan yang selamat datang ya. Penjelasannya bisa dilihat hasilnya video nanti ya kalau sudah selesai, karena penjelasan dari Bapak Juru Kunci sudah di awal tadi. Di video awal kita bareng-bareng bersama warga asli sini sama Bapak Juru Kunci juga yang asli sini sudah dijelaskan tentang Aisyah tersebut, mulai ojek online, mulai lamaran pernikahan, beli motor, taksi tersesat di makam, sopir taksi kencing sadarnya juga di makam. Wah, banyak pokoknya kisahnya, dan itu nyata teman-teman. Manten juga ya Mas Abi. Oh, itu juga nyata. Ada dua tempat yang sudah datang ke sini. Pacaran online, pacaran sama itu. Dari daerah Sleman sendiri. Dari daerah Sleman sendiri ada, dari Lampung juga, dari Sumatera juga ada. Dan kuliah juga katanya. Benar-benar istimewa. Ada pertanyaan apa, Pak D? Biar dijawab sama Mas Sopi juga. Kalau ada yang bisa ngelihat, bisa di screenshot ya. Kita di sini bertiga. Saya tidak sendiri ya. Gimana? Yang penting gini pemirsa. Yang penting dari kita tidak fokus mencari penampakan ya. Yang kita fokuskan untuk menguak misteri di balik itu. Ya, ini kan Aisyah ya, dan ternyata itu adalah siluman kadal putih ya. Dari Bapak Rio tadi menjelaskan, Pak Rio itu juru kunci sini ya, menjelaskan bahwasanya Aisyah itu hanya nama samaran. Hanya nama samaran. Nah, aslinya itu sebuah pusaka. Nah, namanya penunggu sebuah pusaka. Namanya kadal putih. Kadal putih. Siluman kadal putih. Bisa dilihat hasilnya ya, karena dari awal sudah dijelaskan sama Bapak juru kunci Rio tadi. Itu bukan juru kunci, Mas. Bukan juru kunci lah. Bukan juru kunci, cuma warga sini, tapi dianya seorang abdi dalem. Revisi ya teman-teman, bukan juru kunci. Dari tadi ngomonginnya juru kunci. Maaf teman-teman. Abdi dalem asli warga sini dan tahu seluk-beluk kisah tentang yang viral tersebut. Dan itu tadi sudah jelaskan. Sudah sejak dulu, ternyata udah sejak Mbah Rio itu kecil, itu Mbah Rio juga mendapat cerita dari ayahnya. Tuh teman-teman, yang sebenarnya terjadi ternyata viral di masyarakat kurang penjelasan saja. Ternyata banyak juga youtuber yang sudah meliput tempat ini, tapi mungkin mereka asal liput. Aduh, terkendala baterai ya, tinggal 15%. Apa kita kira sudah cukup saja, Mas Sopi? Ya, nggak apa-apa. Saya rasa kita di sini sudah cukup ya, sudah. Kita live di rumahnya Mas Bubir aja sambil nunggu pertanyaan-pertanyaan dari pemirsa. Yuk teman-teman, kita bawa itu burampe kita. Bau dupa masih menyengat yang disulut tadi ya. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton tayangan ini. Mas Bubir, kita masih. Wanginya dupa. Kita akan ke tempat Pak Dekopir, warga asli sini ya. Tuh. Saya rasa cukup ya teman-teman. Kita explore malam hari ini sudah dapat informasi yang akurat ya. Kita rasa akurat dari warga asli sini. Besok meneh umbas power bank hadeh. Nggih Pak De, insyaallah. Ini karena bukan hanya saya adminnya Pak De, bisa pakai 4 HP kok ini live-nya. HP sama Mas Sopi, Mas Andi, dan HP admin yang lain. Bisa live pakai HP yang lain loh. Kita nyampe ya di rumahnya saudara Pak De Gopir. Hitung masih Mas. Ya, sini, Mas. Yang saya gumuni ya, saya apa? Bingung, saya apa ya? Gumuni yang saya apa? Aku gumun. Yang saya gumuni itu makamnya itu deket banget sama pemukiman loh manusia. Ini udah pemukiman, tadi cuma jalan berapa meter udah sampai pemukiman. Tapi kenapa kok apa energinya kuat banget ya? Itu apa jenis siluman kadal putih itu bisa menampakkan diri, bisa kalau Jawanya itu membong-membong, bisa wujud sebagai seseorang, bisa kemana-mana. Terus katanya Pak Rio tadi, Pak Rio apa Pak Sawo? Pak Sawo? Pak Rio. Pak Rio. Katanya Pak Rio tadi itu Aisyah itu suka apa jenis merantau. Jadi kalau sekarang mungkin merantau ke mana, Kalimantan atau Sumatera atau Jakarta, setiap sebulan sekali akan pulang dan membawa teman. Nah, yang saya gumuni itu. Padahal lokasinya kalau siang itu nggak terlalu singup, nggak terlalu terlihat serem. Dan itu pinggir jalan raya. Tapi kok gumunya itu loh bisa pakai teknologi itu loh, order online. Dan Orang banyak sini, korbannya warga sini juga. ada yang di WA ya, Mas? Nah, ini warga sini katanya ada yang di WA sama itu beliau, hantu Aisyah. Gimana, Mas, ceritanya? Ya cuma di WA. Oh, cuma di WA ya, ceritanya cuma di WA. Itu warga sini asli. Ya mungkin beli HP ya. Kurang tahu ya, pokoknya bisa membo-membo menyamar dan menggunakan teknologi kita. Waktu di sini ada wayang atau pengajian itu suka ikut. Ada pengajian ya dia pakai jilbab, gitu, ikut ngaji dan jajarnya yuk. Duduknya itu milih yang masih perempuan yang masih suci. Ya, ceritanya seperti itu. Kekerumunan anak-anak mungkin. Ah, pokoknya kekerumunan yang masih suci. Terus apa lagi tadi, Mas Sopi, tentang penjelasannya Pak Rio tadi? Pak Rio. Pak Rio. Apa ya? Sedikit lupa ya. Nanti bisa dilihat lagi sih sebenarnya di video awal. Dan yang jelas yang saya dapat apa ya, pelajaran dari itu, kita memang jangan menentukan itu dari berdasarkan jarene ya. Ya, ah. Kita harus mendatangi ya sekalian biar tahu. No. Dan bertanya kepada yang memang tahu. Tahu. Tadi kemarin saya di rumah mendapat informasi kalau Siti Aisyah itu orang tabrakan. Ternyata salah ya, Mas. Ternyata salah. Ya memang ada orang tabrakan di situ, tapi sebelum itu Siti Aisyah itu sudah memang ada. Ada. Dan itu adalah jelmaan dari Kadal Putih, siluman Kadal Putih, penunggu 5 benda pusaka yang ada di situ. Nah, Kadal Putih itu menunggu orang yang pulung. Pulung itu apa, Mas? Pulung itu yang cocok. Yang cocok untuk ditinggali, membawa 5 pusaka itu. Selama itu Kadal Putih menyamar menjadi Siti Aisyah itu. Tuh sekilas cerita ya teman-teman, tapi nyata ya. Karena apa? Karena kita bisa bilang nyata karena kita sudah dengar dari yang bersangkutan, dan ini asli dengar dari warga sini. Sebenarnya banyak kisahnya ya yang bisa kita kupas tadi di makam sana. Tapi kan juga sudah dikupas bersama Pak Rio. Pak Rio yang asli warga sini. Merek rokok itu topi, kita tidak iklan loh di sini. Ya, aku harus geser ono komen orang ini kok tanganku ngejengi stabilizer. Ngopo ya stabilizer? Tanganku adoh to. Dadak munggah sitok ngejengi center. Delehke ya. Oh iya. Saya rasa cukup. Iya, kita tinggal cerita-cerita aja tentang ini. Soalnya saya sudah takut tadi. Podo, Mas. Aku ki gak bisa niki, gegerku pundakku kanan iki abot banget. Waduh, rasane kaya nggondong tas gunung isi kebak, kayak ransel kebak ya. Untungnya tadi sama Pak Rio dinetralisir. Pengalaman pertama. Saya rasa cukup ya, Mas Sopi. Ya. Makasih teman-teman sudah menyempatkan nonton acara kita dari awal sampai akhir. Terima kasih Pak Sulis Ceplok atas bantuannya membagikan dan segala supportnya. Kita sambung besok explore di tempat menarik lainnya. Sudah ngantuk juga. Kita sambung di tempat explore lainnya yang lebih menarik. Tetap ikuti kami di SMC Explore. Jangan lupa tunggu hasilnya yang sudah diedit, kita akan upload di YouTube. See you, bye-bye. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.